Lah ngopo? Ya nek usume adem ki wilane ya melu acles. Ya do ora gelem mekak to. Oh, piye to? Ya. Wangsulana lehku mbagekke, Nduk. Oh ya. Cakepane aja sing wis bojane awak mame ka sing cakepan pakem. Oh. Terus karepmu. Ayo isine cakepane mangsuli apa sing dadi lehku mbagekke karo kowe? Ya, ora anakku sibluk padha becik, kowe marakane ngarsa. Ya. Kowe rene karo Maka. Iya. Nglipur para miyarsa budaya mugi manggih rahayu ing Purwomadya Wasana. Kuwi pikiran golek ana. Ya. Aku mak. Iya. Aku rak sinden to, Mak. Iya. Dadi kowe sing ayo aja gur nyekel kemul kek kage mikir. Oh iya. Oh iya seto Mak tak pikire. Nggo mikir, sirah semono gedene iki nggo mikir. Iya. Aja gur nggo cekelan bojomu tok. Iya, iya, iya. Sirahku isih pedes ya, Mak. Ah ngopo? Dijambak ya karo Mas Moko ya. Kowe iki sinden mangkat wayangan ngejak anak bojo ki rak ya lagi kowe. Ah ngopo? Lho nek anak Mas Moko ki rak ya anakmu ya bojomu to kae? Heeh. Lah ngopo kok to arane anak bojo? Lah nek ibu kuwi rak wajibe menehi asi ning anak. Iya. Lah gek kowe iki rak bojone Mas Moko rak ngono. Iya, iya. Terus ayo. Diwangsuli. Ketemu ra, Nduk? Ketemu ra? Ora, Mak, wajan buntu nalarku. Ya wis ora apa-apa. Men diwangsuli Mas Parjo wae ya. Oh ya. Mergo mau sing girongi paling semangat. Iya. Wis jan nyandak swara dhuwur banget. Ayo Mas Parjo. Iya, ketoke mengawan didapuk nabuh apa kowe, Mak? Mbuh. Nyaron apa nyelentrem kowe mau?
Aja nek nyelentrem bubrahke wong janturan ko. Nyaron to mengawan. Heeh. Inson karo Aji. Dadi ki penyaron kok do setanting kabeh ngono. Iya incone Mas Aji kae to. Mending awake cilik kae. Disyuting Mas Aji kae disyuting men tenan malah mbok yo ijen ki liyane ngono lho apa ya. Apa bosmu ki ora kenal aku. Gare omong nderekke Pak Usup ngono wis. Oke ngono, aja izin sing. Ayo Pak Parjo. Ilangane iki padha sesuai pakem. Iya. Ya karo ngenteni Mbah Waloya ben ngangeti sithik. Iya, lah ngopo? Lah engko nek ora dianglo, ora diangeti, ora direk engko mah ora iso ora iso ngono. Lah ngopo? Lah beku mengkeret. Oh. Mangga Mas Parjo. Mugi sedaya ora sing mirsani piyai sing pirsa gendring kabeh. Ya, sing rawuh ki ya seniman-seniman akeh. Ya, kowe mau kudune munggah kok medun ki kepiye karepe? Piye mau cakepane? Nano nino. Ah, ngono. Nek wis ora apa-apa wis kebacut. Apa ya arep di ya ora apa-apa, Mak. Ya, nggo pembelajaran ke depane. Iya. Iki kok aku nemu jepet akeh banget ning kene iki. Mbak sapa ya iki ya? Wo, dalange mengawan ta. Jepetan to, Mbak? Apa nganggo kamisol mayang? Oh, ngono ta. Iya. Ya Pak Parjo, teruske. Kuwi kakange iki kon ngewangi to, nek ngelingke ngono kon ngewangi ngelingke. Iya, kakange sing. Kae iki ketoke sengit kok. Karo adine sengit. Lah ngopo? Bayare luwih gedhe. Wo, ayo. Biyen aku wis diancam camkan. Ayo. Sadaya para Matur nuwun, Mak. Iya. Ngene iki mau ngelanyahke, Nduk. Ya. Mergo nek dalang-dalang jaman biyen iki cakepan Asmarandana kuwi ya spontan ning panggung kaya ngene iki mau. Oh iya. Nggih, monggo. Ana wong klakson kok di. Lah ya nglakson ngeruwi ya tak ruwi genti. Sowan mrene, Nduk. Ya. Ngarsane warga masyarakat iki tek hampir mlabar yayah samudra tanpa tepi. Padha nekseni awake dhewe nggone nglakoni apa kang dadi dawuhe para warga masyarakat ing dusun Krangean, Desa Ngablak, Kecamatan Ngablak, Kabupaten Magelang kene. Ya. Dalam rangka adicara saparan utawa merti dusun Krangean, lho. Oh ya. Iki wis rak ya wis dadi adat lan tradisi setiap tahun. Oh ya. Iki kudu ditindakake. Oh ya, Mak. Dengan semboyan Krangean nyaman. Ingkang tegese nek nyaman kuwi ya nyawiji, ya amrih murakapi lan andayani. Wah iya. Kewalik, Mak. Kewalik piye? Wong ki nek gelem nyawiji, amrih murakapi lan dayani kuwi mengko tembene bakale nyaman. Iya kuwi mewujudkan harapan ora kok kewalik. Lho lah iya.
Nek kewalik ki ya ora nyaman. Nyaman wae, sing penting rak tujuane golek nyaman. Oh iya. Matur nuwun, Mak. Iki semboyan sing luar biasa nek diterapke kanggo kanca-kanca awake dhewe. Lah ngopo? Kanca-kancane awake dhewe iki ya wis suwe nderekke aku karo sliramu. Iya. Ki jerone pirang-pirang taun nderekke ki ya mesti ana regejekan siji lan loro. Iya. Kuwi tulung cah semboyan nyaman iki dienggo nyawiji amrih murakabi lan ndayani. Oh iya, ndayani pengarepe ya ndayani aku ya ndayani kanca-kanca pribadi masing-masing. Oh iya. Dadi aja do meren, Mas Pardi aja meri karo adine ngono. Nggih, camkan itu ya. Nah. Iya, aja do meri, pokoke awake dhewe iki satu kesatuan. Sinden wiyaga, dalang, panjak wayang, panjak iki peniti gamelan, tukang nyimping wayang kuwi satu kesatuan. Ya, kelebu tukang son kuwi satu kesatuan. Iya, Mak. Kabeh tim syuting kuwi satu kesatuan. Ayo do nyawiji cah ben nyaman bareng. Oh iya. Bersatu padu. Bersatu padu ora padu. Nek sing padu ki sing bengi ki ora mangkat. Oh iya. Lah ngopo ngabotke ya pancen kuwi dawuh saka pusat panjenengane Mas Juwang doblehin kencana kuwi dadi juri festival nduk. Weh elok-elok. Matur nuwun Bu Suhin rawuh kalian Joko Sembung. Iya. Joko Sembung enek lagune lho. Apa? Joko Sembung elae-elo kae. Lagune kuwi to. Ya engko diaturi jumeneng. Ndongake mau wis mangayu bagya kok ya. Iya. Warga masyarakat Krangean sakpungkure nindakake adat tradisi merti dusun utawa saparan. Ayo nyuwun ngersane Gusti, Gusti Allah maringi karaharjan, maringi katentreman ngersane warga masyarakat Krangean. Amin. Digampange nggone ngupadi marang kaberkahan, digampange nggone golek rejeki para warga masyarakat. Amin. Ora lokak malah kebak. Amin, Mak. Sartane ndedonga Sri Semara bumi ingkang mapan ana ing bumi Krangean kene tambah le semulur nggone ngurung kepilan ngayomi warga masyarakat ing laladan dusun Krangean. Allahumma amin. Panene melimpah hasil apik kabeh para tani ing among kesma ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukun sewu tuh ngrembaka. Amin. Kene iki mayoritas sayur ya ana seperangan sing pari, Nduk. Oh iya. Malah aku yo ngaturke panuwun ngersane para bapak-bapak panitia utamane Pak Kepala Dusun sing mau wis kepareng-paring dawuh. Iya. Nalika semana rawuh ning omah ki tanpa WA, tanpa ngabari. Iya. Ming teko-teko jedul. Oh iya. Jedul gawake sayur kenthang ki biyuh. Sak bathuke sinden-sinden kuwi. Iya. Allah mak iya tenan kuwi estu. Oh iya luar biasa berkah kanggoku. Oh iya uga berkah kanggo keluarga kadang-kadang panitia. Matur nuwun. Sehat selalu warga masyarakat. Amin. Ki salam-salam nggo sedaya warga masyarakat. Salam busana. Iya. Sedaya warga masyarakat Krangean ki mau sithik penontone. Lah ngopo? Sore mau ya pancen tamu ki padat. Ya, nek merti dusun ngene kuwi wis ngungkuli bodo. Ya, ora mokal ora maido. Mudah-mudahan karang taruna ingkang padha kompak, bapak-bapak panitia, uga kanggo paguyuban Pandemen Dalang Yusuf dan pamirsa live streaming YouTube. Terima kasih yang selalu bijak dalam berkomentarisasi. Nek ana sing elek ya dikritik, sing membangun. Ya. Nek ana sing apik ya ayo do dinikmati bareng-bareng. Oh iya. Kaya sindene iki apik kabeh mula sok dinikmati bareng-bareng kuwi. Iya, Mak. Suarane karo karyane. Ya. Ki ana sinden sing beda dhewe seragame, Nduk. Oh iya. Kok iso? Tan tak beda seragame. Iya. Kuwi aku sing nukokke kok. Oh iya ta. Ora usah ditutupi kemul. Senengane kok. Iya. Ya engko ben ya men beda dhewe men cerak dalang ki ketoke kaya gawan dalang, men ketoke kuwi mau kaya melu mobile dalang ngono lho. Le mangkat arep melu bis kae. Iya. Mu ya
wong ki men ngrasani kok. Oh iya. Kayak ketoke demenane dalange kae. Lambemu ora guyon. Oh iya. Ora mungkin aku nglakoni sing ngono. Ora temenan. Ya, Pak Dewaloya karo Mbak Desuhin ben tindak panggung. Iya. Kayak nganggo jaket ketoke. Iya. Ya kademen ya, Mak. Kademen tur wis suwe ora entuk kehangatan Budhe Suhin kae. Iya. Oh kaya disusul karo Mas Yudi. Heeh. Wah jane dan kok. Ngapa? Mengawan setengah aku turu ditelepon. Dian iki wong ki ora ngerti wong lagi turu. Ha ya apa ya ngerti wong nek kowe lagi turu kowe ora. Ditelepon mongko notifikasiku rak nada deringku ki sing ha ngono kae rak mbreboke kuping. Iya. Iya. Ya diaturi tindak panggung Mbah Joko Sembung karo Mbak Desuhin. Ya. Sepote serampat wae ya, Mak. Ya, ben ora do kademen ben sumuk. Oh ya, ya, ja. Blak-blak entak. Wis sepuh. Wong digameli rasane kaya ngapa joget ya ming ae oh. Ming kaya ora ndek effort kae. Sik tak. Salaman. Pripun? Waduh. Kok kaya jenengan ki macak Jet Li apa pripun? Macak astronot napa macak Jet Li? Lambiku copoten, Pak nih. Iki wong sayang. Iya, jan jaketan. Jakete kok ya. Lah kok aja ora diblejeti kabeh. Wah, ngete. Lah iya sampean rasa ngeloni aku, ngeloni kowe kena. Kok ngeloni kowe ya Bu ya. Mongso kon ndek bojo kon ngeloni jaket. Ya sapa sembrono. Dititipke kono kok ya ora. Iya. Iki biyen aku nggo jaket tau kleru ning nggon ekerine ndek iponge. Ini Mas. Walah, oh lah ya ning kono malah kerasan. Terangane ta, katerangane ngono ta. Iya. Dasare kowe iki nek tak karo aku ngono kuwi ya. Lah ngopo? Mosok klambi ya kleru. Nggih.
celana kleru. Heeh. Iki nek jenenge wong Alah ngono kok sampean iki kok ya ngeloki aku. Ah wong sampean dhewe angger lunga pentase mulih mangkat katokan mulih ra katokan kok. Ayo, jelaske. nganggo sarung wong kathoke cetha kecantel pakiyu. Kok pakiyu? apa? Paku. Paku iki lho. Nggih. Kula nuwun Mbok Cange. Mangga. Kula nuwun, Mbak. Mangga Budhe Suwin kalian Pak Joko Sembuh. Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sowan nggone Pak Duko. Nggih, Pak Kadus napa Pak Duko nek cara mriki? Nek iki Kadus napa Duko, Pak? Oh, Kadus. Pak Kepala dusun. Heeh. Piyayine gagah tur ya lomo pradah. Lah iya. Wis Gumon ta sampean? ora. Masa kok sengak to aja omongan apik-apik. Wong ngalem ki biasane gumon kok jenengan Nggih, ora kok niku malah lho. ora. Lah Ya nggih. ngalem ya ora kudu gumun to. Nggih. Ngalem pokoke sing penting ki apik. Kene rodok cedhak kene lho. Wah, ademe pol nganti aku adus wis jaketan saking Aku jane iki agi watuk lho Pakne. Nek ya mergo tanggung jawab ya iso sowan rene. ngene. Kowe watuk to? Takono sinden-sinden ki mbiyen watuk sing nambani aku. Hah? Kowe nek gugu tombo tak tambani tenan. Syarat Ah, wong obatmu ora tau ana sing tijak nyang aku kowe kok. gue ning nek saiki tijab Apa? glugut pring Heeh. ketok kerok. Nek sendrok nek jarang sithik nek uyah ombenen. Genah mari. Jelas. Tenan kuwi. Wah, mari. Wis sapa ya sing ngomong? Sing ngomong wong edan pinggir dalan lho. Ora wong edane kok gugu. Lagi ini kok watuk wae wong urip kok liyane watuk pilek. Nggih niki wajane rak bar gawe. Lah, pripun? Gede cilike niku ngomah niku resepsi. Weh, Mbah Ning Halo yo- ya. Kok ora ngundangi aku? Wah, mboten enten sing kula undang lah soalnya mantene niku kakang kula to. Nggih. Kuwi umure pun Oh. 75. Umure wis sekitar 80 kurang seprapat. Kok kurang Kok nganggo kurang seprapat? Ya ya nun sewu ya iki ora piye-piye. Nggih. Kakang kula niku kanca-kanca mboten diulemi nyun nek ngapunten. rada rapati anu peningale niku rada Nggih. nek bengi niku jan pet ora ngerti apa-apa. Lah, Ngerti kuning. suruh. Lah kok ngomong aku golekno bojo wal. Nggih. Wis rasa Kang, iki ora pati weruh kok malah dihapusi aku. Ora aku kepengin ndek keturunan. Wah, rasa turunan tanjakan wae aku. Tegese turunan ki Anak tedak turun ngono heeh lho. lajring wong omah-omah lho. Lah iya ya. Tali ya. ning katresnan ki anak ngono lho. Ya wis gandeng kakangku ya tak goleke judu. Heeh. Wedok ya sifat genep. Akhire Dijabke karo Pak Naib lungu lho ya nyekseni. Wonge ya kriyip-kriyip ora patek weruh kae. Terus jenenge Janggel. Kok jangkel. Ade jeneng kok jangkel. jangkel. Kakangmu ki jenenge jangkel. Lah iya. Oh, untuk koyo kurang jeneng. Wah, lah Janggel ki nek jagung nek orang Janggel apa ya ora mawut-mawut. Oh, Terus Jenenge jangkel. Janggel no. Nggih Pak Naib. Wis tak ijabke, nggih. Bojomu ayu, nggih kula ngerti. Ngerti saka ngendi? Lah niki ambune. Ngono. Buat tenan. Terus Wah aku wis kelakon ijab malam pertama. Nggih. Rak kamare cedhak aku. Nggih. Aku yo nyedhaki aja-aja kakangku dihapusi aku ngono. yo ngawur sampean ki malam pertama kok malah kok indik. Walah yo ora ngindik ning guru Ngopo? ngrungokke. Suarane iki sengok. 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 Sengok lah kok Suara muni- apa? Muni ngene kakangku. Piye? Dik, aku mbatin buah mesra ya ngono. Dik, pipimu kok alus men sengok. Sengok. Lah kok sing wedok iki, niki bokong Mas. Ya berarti cara ora weruh kok. Lah yo rumasane iki yo pipi ngamuk sengak sing kok gak sing wedok muni niki bokong Mas. Gak aku muni, lah rak tenan to aku yo. Wong ngoy. Kaya tegel-tegele lho sampean ki. Tenan to goblasuk to Kang aku yo. Aku ki wis ngiguhke apik ning Yo wemen yo. ning Yesman ning nyatane saiki yo Iya. wah tenan wah Bahagia saiki. anake wayu-wayu bagus-bagus. Anake Kakang. Terus tak nek Kang. Lah kok iki yo mung kaya aku elek kok anakmu ayu bagus-bagus yo. Lek muni gampang. Lah tanggoku bagus-bagus lho ngono. Terus karo Maksud lo.
Oh, batin kok. Batin dadi wong nek batin wong sengit ki ndulit. Wong batin kadang-kadang nek wong seneng iki iso keturunan. Iya, bener. Nggih, pokoke nderek mangayu bagya mbocahe. Gendeng niki wau wonten nek cara Gunung Kidul niku rasul, nek niki saparan utawi merti dusun. Nggih. Wau siang nggih sampun ngawontenaken wayangan. Dalange sapa mau? Sing ngedram ngono. Oh, Ki Brontosaurus. Ya. sik iki aneng pinese lho iki. Ana apa? Waduh. Waduh. Tenan. Bojoku kena pines. Kloro lho cilik wae. Aduh, lha biasane ora semene ora apa-apa. Biasane malah paku usuk Nggih, kae. pokoke mugi-mugi pinaringan Bagas Waras kali sing sampe kala warga ing mriki guyub rukun, sebuah ingkang ginayuh sembodo ingkang sinebya. Amin. Amin. Nggih. Mbok Desuhin minta penes ya wis ora lara kowe wong kapal tok. Gunung Kidul niku rak sugih ta malahan. Lah nggih. Sugih kapal. Bojo kula ku sugih ngendi ning kapale. Malahan tiselip kok lek. Kowe malah deruk-deruki ngapa, Mbah? Iya akeh banget iki. Golekno wesi brani. Lah kek kepiye? Nggo nglacak iki lho sing wesi to. Bojoku nggih, ora apa-apa anggere ngati-ati. Derek mangayu bagya ing sepisan ingkang kaping kalih matur sembah nuwun kula saged sowan mriki sarengan kalian Bapak Ibu sedaya wonten Pak RT, Pak Duko, Pak RW, terus Pak Lurah, pokoke Pak Kepala Sami Dusun nglempak wonten mriki Pak. Pak Kepala Desa. Pak RT, Pak Kepala Desa, Pak Kepala Desa ini daerah kepala daerah tingkat 4. Oh, Kalau RT itu kepala daerah tingkat 7. lho kok malah dhuwur RT? Heeh. Gubernur tingkat 1. Bupati daerah tingkat 2. Terus Penewu atau camat tingkat 3. Lurah, Lurah kepala daerah tingkat 4. Duko, Kepala dusun kepala daerah tingkat 5. RW kepala daerah tingkat 6. RT kepala daerah tingkat 7. Jadi sesuk ana sambutan kepala daerah tingkat 7. RT sing sing maju. Berbahagialah yang menjadi Pak RT. Ayo wibawa kok kowe. Iya, nggih. Nggih. Tetembangan, Mbah. Ngoten. Suka parisuka. Nggih, wonten pamundutan? Wonten. Napa? Wonten ing WA. Nggih. Sederek kula Pakde kula kakange Pak Parjo adine Pak Pardi niku nyuwun tembange Rengu. Oh, nggih. Sinten kang badhe nyelirani monggo Rengu. Ya engko sik iki lagi tak waca salah Diwaca siji sik. ngono lho. Lah ya diwaca Dibaca dulu. Ora urung kowe didapuk. Aku wis hafal wong mau wis WA kok. Ora ngono. Iya, ya ki sindene dijak ngadeg ben Nggih. ora guru kemulan wae ora. Ben anget. Iya, Ya ngono kuwi. Wis ketok. Wis ketok piye? Mbah wedok angger kademen lho deloken. Kabeh tunggu selimut. Ngono. Ngene iki. Soale pusat panas iki beda-beda. Ora kok sik tak urus kowe. Urusan. Kok pusat panasnya beda-beda Ya iki? kok Piyayi Putri ki nek kademen. Heeh. Nek Piyayi kakung mesti Pusate dhewe-dhewe to. ya beda-beda. Lah kayak pusatnya maksudnya? Lah ya pusat panas ki dadi kehangatan nek wong wedok iki. Ning kene iki. Pusat kehangatan. Nek Nek kakung? Mesti ngempet tangan ngene iki. Lah iya. Mulane nggonamu ki nek dindelit seret ngono iso umum. Ayo Mbak, ngadeg kok Mbak. Monggo. Iki Sing cerak pundi? dalang kuwi. Oh, niki. Asmane sapa? Ya men Mbah Lalu ya men ngerti asmane men Ya kenalan kene dhewe. tak tepungke mumpung isih eneng gilingan buka. Rumangsamu gaplek apa piye? Gua nek gaplek kene iki nek yo kepiye kok yo. Ditulungi ora? Kene-kene tak singkirne engko ndak tapene iki dadi kecut banget. Oh ora kok apa ana proses fermentasi kok tambah. Ya mbuh ora ngerti kene. Ayo alono rasa rak tenan to. Kowe iki ngeyel, arep diturungi simbah wae ora gelem kene. Ah sampean ki nek nulungi ya dadak ya demok. Lah ora tulung wong disihir Kekuatan sihir. Anggep wae ya bener kok ya demok. Asmane sinten, Nduk? Wilujeng dalu Mbak Waloya. Wilujeng dalu Nduk Cahyu. Ana bocah kok manise kaya ngene. Jan betul-betul nek iki bocah calon sing jos. Lah cilik amu biyen iki gudike rendel ora. Kene Kok kaya kucing to Mbah. Gudike. Jare didusi nganggo apa biyen? Lah kowe Lerak. Didusi nganggo lerak biyen. Nganggo uyah jare. mboten mbok cange. Mboten ta. Niki riyen nggih mboten ngeten niki nggih mboten ngoten nika. Nggih. Nggih
umum bocah. Nggih to. Wong niku rak cedhak omah kula riyen. Nggih. Cah cilik kula ya isih cilik niku ya isih cilik dolan ning kalen. Nggih. Banjir. Dhek nganggo celana pendek kalih kaos sporot ro cekak niku. Gue guduke dong celana ngoten niku. Nggih. Anjlok ten kali keli. Apa nih? Bocah niku lho kula Bocahe. tututi jerung. Angger kula candak ngono ora keneng. Yo angger kula candak mung ora keneng. Heeh. Cek ngono tak candak betul-betul. Alon, alon, gontangan nek nyekel. Lah iki apa? Woi, aku urun aku. Oh sampean ki niate arep nulungi malah mentung. Nggon apa? Gondres lah. Duk. Kayak kenalan iki asmane sapa? Jenenge sapa, Nduk? Kula Ainun. Ainun. Daleme pundi? Kula Gunung Kidul. Pundi? Gunung Kidul pundi? Kula Tepus sih, Mbah. Tepos oh ya, ndelok. Napa nih? Apa kuwi? Ngopo? Kok diendangi sikile? Biak sikil. Wis beda karo asline. Lah. Biasane ning Gunung Kidul ki Meletrek. ayu ke tungkake do meletrek niku ora. Lah iki Dereng sane. Oh, urung Ini meletrek. dereng. Ya silongkas. saya kok mbok sing apik, Mbah. Ainun saking Gunung Gunung Kidul Kidul. Tepus. Isih sekolah apa wis kuliah apa wis kerja? Ajeng kuliah sih, Mbah. iya iya iya. Piye arep ngragati apa piye? Aja kuwatir. Kowe arep sekolah neng ndi utawa kuliah neng ndi? Omong karo Simbah. Ku tak omong karo bapakmu. Lah ngomong tok. Tak kira nek ajeng ragati. Heeh ya. Walah, Alah, kok arek nggo ragat urip dhewe dengap-dengap ono. aku ki Kamu mikir. wingi ki tak elekke to. Sampeyan ki nek tanggapan sepi lah mbok ya golek objekan. Wes. Apa? Oh iki tak aku ki jane tarian rokowe ning aku iku ya ora pati mantep jane. Lah napa? Aku ki jane ya nyambut gawe, Nduk. Nggih. Ditari ning pabrik. Nggih. Gaji iki sesasi 50 juta. Lah kene kok ora gelem? Lah ora gelem aku lho ning Lah. pabrik racun. Oh, ora sampeyan ki bagian apa? Bagian ngicipi. Ya mati. Pegah. Ora apa-apa. 50 juta kuwi ora gaji ning asuransi kuwi iki. Lah 50 juta. Ora apa-apa man kena nggo pengalaman. Ah. Modar kok pengalaman. Ayo. Sak ora-orane ra iso. Oh, tau modar ngono to. Lah nek aku ki lunga neng ndi gek ngerti apa pengalaman tak ondrak karo sampean. Heeh. Lah nek timak ki apa ngandrak neng ndi? Lah ya aku no. Lah kowe ngecake duit 50 juta. Lah aku sing duruki kok aneh. Aja sok kok ngono. Gek kowe seneng ya nek aku wis ora eneng gek kowe ginjal-ginjal. Ora ngono. Wah aku ki setia kok. Setia adik kok. Kepiye benike ucul piye? Tak tutupane kok bunga Mbah Walu ya. Padake ketel ditutup. Ayo Nduk, kayak nembeng. Ayo Anu nembang. Wis ora apa-apa. Nembang selak kademen. Tak berani kene. Ora Wes tak kowe iku ora arep melu-melu. Ampun melu-melu to jenengan niku. Aku ki ora melu wong dijak kok ya. Sapa sing ngejak? Ora. Ayo nak. Ya, tembange apa, Mbak? Nggih. Tembange napa? Requesane Rengu napa, Mas? rengu kuwi mau wis di anu Tunggi. nggo Mbak Nikan wong kuwi sing request ki penggemare Mbak Nikan. Oh, Iya, sawere ya wis ditransfer yang rekeningku. Ya, Saiki arep ngaturke apa? anu Nduk, rengu ki wis nggawa swara khas rengu dhewe, dadi ora kena direngokke Ijoli. liyane. Rengu niku lak mangsaku sik kewan cilik nika to, Mbah. Kae jenenge tengu. Oh, tengu. Lah nek rengu sik niku sik Nek pundi? tengu kuwi padha karo tengik. Tengek ki Kok meteng tengek? tengek ki meteng singek. Wah, goblok. aja ngono to, Mbak. Ora apa-apa lah, apa saru nek meteng gene pari sekedhoke meteng bareng rene. Oh, Iya, Dek. ngono. Ayo Nduk, apa lagune? Apa tembange? Heeh. Nggih niki ngaturi ninggal katresnan nggih. Ninggal Oh, katresnan. oke. Oh iya. Nggih. Ninggalo katresnan. Katresnan kok ditinggal lho. Kaya bojoku lho ninggal arisan aja ninggal katresnan. Iya, ninggal katresnan. Ben dikendangke langgam sike. Oh iya. Buka rebab. Ngagem bawa mboten? Non? Ngagem bawa. Pengen ngagem bawa? Nek jane ora arep akon bawa nek gandeng sampean wis takon ya bawanono. Lah kula niku taren kok. Ora, nek takon ngembet bawa berarti ya kudu bawa, ngono lho, Dik. Oh ngoten. Dong ora to? Heeh. Ya ampun marah-marah ngoten niku. Sapa sing muring? Sapa? Sampeyan iki kademen kok malah dimarah-marah. Mbok ya jangan marah-marah gitu toh, Kak. Kayak iki ora nesu dasare ngono kae. Oh, dasar.
Nek wong marah kuwi rak hawane panas to. Dadi ben perbawane panas ki ngangeti dekne nek arep tak rangkul rak ya ora mungkin to, Mbah. Kok rumah saku iki. Rada maju Nduk. Ya, Gek. Karo tak tamatane engko nek eneng pakune nak. Tenang wae iki sing eneng omah ora ndek paketan kok iki. Tenang wong kono mati lampu kok. Bawane apa, Mbak? Napa? Dibawani apa? Dibawani Apa? niku lho. Sing kepiye? Sik diundur. Oh, ya cepet. Kula sinaune niku. Oh, ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa ngono nek kulino diundur nek dijokke ya malah kleru. Nggih. Engko men dielekke Mbah Waluya. Heeh, engko elek kan. Wis gek ora aja ngrungokke mbahmu kakung karo Mbah Pudul. Yo. Iya. Yen diundur nglantur ngresaki ati Ngopo, Mbah? Koyoke kok dingklang jenengan. Ora ngopo-ngopo aku iki ya suarane apik, halus. Terus Ora ya kek terus Nduk. Diundur ngrusakke ati nadyan mung sak polo. Mongko polo ki ming cilik ae. heeh. Mike cerakno ben krasa, Mbak. Cerakno. Apa loro double? Mboten. Tak ajar tenan. Wong tuwa tak ajar ora. Lah ngopo to? Wis ben nganggo utheke dhewe tak ngono. Walah wong Gunawani mik kowe kekleru. Kaya arep wong loro ora. Ayo, Mbak. Kademen, Mbak. Wedine niku nek dicepake iki ngregel iki krungu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku engko engko nek ya gregeli gojekan Mbah Waluya. Coba nganggo iki men seru no. Engko nek men ora kleru niki nek kleru men ora krungu. Cik. Kuwi nek kuwi mike walien. Tapi kok kadose penak sing ngenten klawere ya. Oh, penak sing enek klawere to. Pandhani kok ngeyel. Kuwi bocah wis ngerti terangane. Ngerti apa? Ngerti klawer anak iki mau ndok. Sesuk tak klawerne kabeh. Mike. Iya. Ayo, Nduk. Wis ora usah ngrungokke klaweran. Ayo. Jebul mong ninggali. Sik. Sing ngegong wahing kok Ana wae kowe kok ndedak ya nyampar lho jubrake ora. kempul ki kepiye to Zai iki. Aku malah dadi kelingan pas wayangan neng sawit kae, Cik. Ngopo? Gonge ngrubyuk kabeh kae. Iki jan dedaya tenan kok ngene iki Mbak Cange. Eh. Ngomong wae karo apa kuwi klakepan kowe kok ngrubyuke barang. Kayak ngetokke nek wong seni. Oh, apa ya? Wae kowe nganggo telu. Wahinge disuwuk. Heeh, ya Mbak. Karo obah ngono kuwi bener karo obah. Aduh, Karo tenan Mas, Mbak. sumpah. Mboten ngapusin iki ngregeli dengkule. Iya. Mboten napa-napa neh, engko tak gocekane. Ada Becek. nokor ngono bek kok. Lah iya ya. Cimboke cek injo. Injo goceki teno, ki ora. Karo sikepen. Ampun Kene. dina. Karo sikepen men ra kademen Ora, sih. menanget karo simbok. Lah nek ngeten iki sesek, Bu. Ora bae ya. Lho, ora bae. Tekan pundi wau? Tekan Magelang. Mat aja gandrengan ndak kaya bongko. Lah Trek, ya. Ya. Jebul mong ninggali. Janji. Mangga. Satemah digawa
Di Jebulane. garap kaya CSGK Mas. Net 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 det tak det kilingin tak. Ayo. Kan kaya kendangane IP-ne Mbah Waloyo. Kok IP-ne Mbah Waloyo? Mbah Yono kae ra IP-mu to, Mbah? Iya. Oke, ya. Matur nuwun. Matur nuwun, Nduk. Jenengan ngomong sampun katur nggih iki nyang sapa? Nyang sapa ayo? Disebut jenenge. Ben nggo contoh sinden-sinden iki lho. Biasane ming matur nuwun. Lah matur nuwun ing sapa? Ah kan ngono. Matur nuwun Mbah Waluya. Kalian Mbah Suhin. Mbah Suhin. Tapi dereng ketara nek Mbah. Ya, senengane ora ngono kuwi lho. Dereng ketera kok kon. Ya. Urung ketok kok wis mungkuk. Matur nuwun Mbak Ainun. Wis gek lenggah kemulan meneh. Iya. Heeh. Iki yo kemulan karepe ra karepe wong rasa-rasane dhewe kok. Ya men kowe yo nggawa kok ya. Ya mesake to ya aku ki peduli wong mau ngadeg nang kono kademen saiki lingguh ki ya kemulan ki men anget. Ngono ta. Iya, mangga. Apa yoga-yoga rek do teng krembek. Wah, nek ku yo wiyaga teng krembek. Lah aku mau kaya wedhus mah. Niku gembujeng. Oh guyu to, kuwi ngece kok. Oh, ngece. Karang guyu ngece karo guyu tenan iki beda. Oh, nek bedane to? Lah kuwi guyu. Nek ngece iki kepiye contone? Gur. Nek guyu sing tenan sing nyenengke. Meneng wae ngerti-ngerti kepoyo-poyo. Kuwi wong guyu tenan. Masa. Ning anggere ning wong ngomong gek meng. Kuwi jenenge ngenyek. Ya ora, wong lakehane dhewe-dhewe kok. Iya. Ora lagean ya dasar iki ngenyek. Wih. Lah iki, nek sing kaya ngene iki, guyu apa ngene iki? Campur ngenyek karo maidu, malah banget iki. Kowe menghujat nek kowe malah. Nggih, iki pun diaturke terus apa malih bocange. Kiwane Ainun ana Mbak Bella Almas. Bella Wuling. Mbak Bella sepote. Iku saknyatane konjang seret winangun. Sasi
Selamat malam Mbak Dek Bella. Nggih, selamat malam Mas Dalang. Nggih. Sehat to, Mbak? Alhamdulillah, Sehat? menika kademen. Waras to ning jenengan? Ya waras to ya. Aja nganti sehat ning ora waras. Waras. Heeh. Mulane tak salah kuwi mergone mejen. Heeh. Nganggo sing nganggo ayat. Oh, baterainya entek, Mas. Oh. Oh, dicekel via urip. Oh, dadak kudu dicekel viase. Ben Dasare tangane bocah iki anget tok. Kowe kulino nyekeli mikrofon kok. Ayo niku. Ya, Nduk, ngaturke Napa, Nduk? lelagon apa sing diaturke. Nggih. Ndongakno warga masyarakat dhisik, Mbak. Oh, ndungane ya kena. Jenengan sak kanca klebu aku mrene iki disuwuni donga. Anjir. Lah ning donga kula niku napa mandi to? Weh mandi. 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 Lah kula ki banyak dosane. Sing penting donga mandi karepe ra karepe, sing penting kuwi. Sing penting dongake. Nggih, nderek ndedonga ugi memuji kagem warga masyarakat Rangean. Kerangean nggih. Mugi-mugi Bapak Ibu sedanten tansah pinaringan sehat bagas waras panjang umur. Amin. Ya Amin. rabbal alamin. Panene melimpah. Menika Amin. panen apa, Mas? Ana sing- Sayur, ana sing Sayur-sayuran nggih. buah dan lain sebagainya. Pokoknya oke. Mbako. Mbako. Mbako ya kalau mangsa sok panen telung sasi pisan. Oh, nggih. Lah sok kecantol-can. Ayo, Apa kuwi mau? tembange caping gunung ben Caping gunung. Mbah Waloyo jula-juli kok ya ora. Heeh. Walian Slendro Mas Indra. Men dibawani Mbak Bella, Mbak Desuwin ben jenggleng. Nggih. Engko Mbah Waloyo Aku anggere jula-juli. jubul mesti engko sikilku ketancepan pakune. Ora ya golek nggon sing ora ana pakune no. Oh iya, Wong kira ya nganggo mijiran. tak resikane sik engko. Ya Mbak, saben bengi lup nyawa suarane halus to Mbah. Berarti ayak. Eneng niki ra digregeli ya, jan ademe pol. Ora apa. Angger seadem kok garek ngemplok jare Mbah Walu ya. Sing dimplok napane, Bu? Mak Eman, wah. Oh, Maman. Ayo sing jatahmu joget. Kok mah tebah-tebahi ngopo? Pak resiki engko nek bojoku anjlok men ora rekoso. Ora ngono. Aku bagian ngresiki Pak. Heeh, engko tak njeloki. Ayo monggo. Sing dijloki sapa? Sing diresiki kuwi. Heeh. Gek wis anjlok kok. Ya urung. Tang. Ya. Diresiki kene. Ya. Ayo. Ayo jebul, apa kowe sing jebul apa aku? Penguruh. Oh ya aku tak menang. Kaos lampu. Karmong karo mung karo janur kuning. matur nuwun ya Mbah. Pas kaya aku wis dibayarke bakmi. Sapa sing bayar? Jenengan kok. Niki? Heeh. Ya. Bajekno aku ya tumben aku ya ngono. Mulakno to, jatahku kurang. Terengane kok nggo ngebosi iki to? Lah ya aku ya ora njaluk wong kono dhewe karepe engko nek Gayamu. engko nek seneni bojomu lho Mbah aku ya wis ngono. Alah. Dek napa niku? Dek malam Senin wingi kok aku Mbak Mi karo Mbah Waloyo kuwi. Nembo karo Mbah Waloyo karo wong wedok kok rambute semene iki disemir rambute. Ora ngono to. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Kowe iki tak goleke pengentreng-entreng. Kok goleke pengantin-pengantin? Kok pengentreng-entreng. Takono to karo panjenengane Ki Dalang Ngapa? Mas Dalan. Heeh.
surga itu di bawah telapak kaki ibu. Heeh. Donga pamuji saka ibu kuwi luwih mandi. Lah nek ibune akeh wis saya mandi. Oh, ngono to. Dadi sampean karep golek ibu pirang-pirang ngono. Men iso ndongani anak-anak kuwi kok lemu ora Iya. apa-apa. Nganti kaya sih kuagang. Lah ngapa? Lah ora. Lho iki. Ngapa? Iki lho rungokno ta. Ora. Ngono ki ora kudu. Kok ora kudu nyatane kelakon ngono kok. Lho, sing penting ki guyub rukun wis gak bawa ndok rasa ngurus radio rusak. Weh, nek wadine kewiyak rak ya kaya ngono to. Masalah rumah tangga lho. Ora Niku rumah- pisan. Niki nak dalang sing dijajakke. Lah kanca-kanca wingi, ayo kok jajakke yo. Aku len jajake Mas Yusuf ki mergo aku ndek utang 200. Ngawur kuwi lho. Jek aku ki jajake entek 75. Ya ora kok jajake utang ya utang ngono kok piye. Lho kuwi. Ah, anggap. Senengane kok diwulke. Anggap kok terus dipadake. Ayo, Nduk. Gedonku ora kok. Tak utang. Jebulane nyuwarake yang nganggo teknis. Lah iya no. Ora gur kaya aku waton mangap ya, Pak. Lah ya ora lah iki tenan. Delok ta, Nduk, ini rada nduk bilah. Pripun? Iki ki le mangome sithik. Ya. Suarane Lantang. Lah nek aku Ayo kuwi. Niku lek mengon niku nggih kedah ngangge ukuran. Lah Oh, iya. jangan. Nggih. dadi ora asal mengono to, Boten Nduk. tergantung mic yang dihadapi itu seperti Ah. apa. Oh. Seberapa ngono ta, Mbak? Lah nek bojoku ki le latihan bawa nggawa meteran lho, Nduk. Ora ngono salah Pak Demo. Pokoke nek latihan bawa sing penting mangapa sing seru ngono meneh. Mangap ora nyuwara mah. Pokoke paling ombo kuwi Tolong 2 nyari. senti, nek Oh. pas nada dhuwur ming 2 senti. Mulane bojoku ki latihan sindek ki nggo meteran ning dinding. Ya. Ya sejarah kowe. Nanana. Pacita saremi Wis pindho rak mari. Ping 3 mari banget. Wis garing nek sing 3. panas Ademe kok ngene kok panas. udan. Ya, sik men dijenggleng arek kepiye kowe sing jenggleng. Nganggo kenong le jenggleng. Ya. Tre to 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 tre. Wah. Apik. Apik. Tujune karo merempe ya pas lho Ayo ditutuki. kulino aku ki ya kok karo merempe pas. Lah duduk kempol. Lah iya. Panjenengan sok ngenong. Ah iya. Nganti kaya iso. Pokok aku nek ngenong iki adil lho, ora ono sing gedhe, ora ono sing cilik. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Udan panas aling-aling. Munggah. Tapi gunung
Jule. Mangan roti ora keturutan, tuku krepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengking. Oke, konku yo ngono kuwi. Lah iya. Ngirit. Ngono kuwi lak nasibku dhewe. Ajar-ajarane sapa to? Kok rumah saku tabuhane kok ya apal temen ta ya? Lah entukmu wingi nang Kediri kae apa? Heeh. Ya. Awan-awan kok mangan roti warga krange ana sugih rezeki. Amin. Sugeng dalu para pamirsa. Hingga rawuh wonten ing dalu menika. Monggo sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sambekal nek kene pasti ana panen sayur mergo tanahe mesti subur mergo biyen ala padha nandur yen wis panen dienggo sanak sedulur iki ngono lak wayangan sing sepisan kanggo hiburan ping pindho uri-uri kabudayan wayangan tentu tutunan kanggo datang sugeng dalu bapak ibu engke rawuh monggo dalu-dalu memuji murih rahayu putra wayah apa meneh anak utu dulur kabeh padha seneng ora perlu padha pate greneng apa Dewa Mas ayo kerja bakti lan bareng-bareng wiwit biyen mul dina Jumat jare dina paling mulya piyayi kakung umat muslim diwajibno salat Jumat ayo bareng ditindakno Petani kene sukses kabeh kok ya. Sukses. apa-apa kene iki mesti akeh panen pari lenggawa mulih lak kudu ngati-ati sebab iku ngono lak dianggep bosi pari iku ngono paringane Gusti Yen kene panen tomat. kabeh lak padha nikmat ayen kesel mesti istirahat panene akeh diedol iso bermanfaat Tenang. Ora nganggo iringan saiki coba. ya ora apik Lho ya apik. Umpamane panen kacang. manene akeh mongko pirang-pirang nek didol duwite iso sak anjang dinggo nyumbang uga dinggo nyaur utang Oh iya, bener. Nek Umpamane. panen sebut. Waduh. ora nang mana kok Enek. ora Yoga ki sok panen oh sebut. lah kejaba nek wiyaga iki panen sebut mula nek numpak motor nekat mestine padha ngebut dielekke mesti ora katut akhire tiba ora sirahe benjol mula yo dodo ngeyel iki Aku yang mesake karo sing nyiter kae kok. lha pripun Kayak iki numpak motor nggawa kendang jaipong digendrong. Monggo spion ki ora kanggo. Lah ngopo? Lah ora iso dingetke lagi spion iki ora enak kok. kali-kali kan kendang nggih monggo iki engko ndak mengisah Nadyan wadon Nadyan wadon
Ya, ki arep entek ki tempone dibiyanterke rock apa rock hardcore. Ya. Yo, pengedrame men siap-siap. Yo, syukur bi. Yo. Syukur bisa nyawa gunung desa rak dipindho to. Nggih, matur nuwun. Nyang sapa? Matur nuwun kagem sedaya Nah, warga masyarakat Krangean ingkang sampun kersa Cegawungan. Cegawungan nggih. Ya pancen iki gawene ujube warga masyarakat ya cetha Cegawungan kabeh. Nggih, sami iuran kudu sami menikmati. Betul. Ayo don dinikmati Mbak Bella ya dinikmati. Maksudnya wayangane lho. Ora ngono. Nek wayangan sindene Mbak Bella ya monggo Mbak. Ya. Iki rumah saku bocah iki sing dadi manten wingi kae ya. Wingi to. Heeh, ra ingin kita wajahi. Udah aku jagung wingi to. Kae Sumini ya udu iki ya. Ini nggih ngeten iki yo. Ijane miring. Aku jagung iki diseneni bojoku. Lah ngopo? Nyumbang Nggih. nang wong ewu sangone 150. Ning nek cara aku sing jeneng nyumbangne wong ewu kuwi nganggo taktik teori sing apik. Wong jagung kowe nganggo teori taktik tuk. Nek wong-wong iki ra do njujuk ning nggon kotak sumbangan ki lebokke bleng. Lah nggih no. Nek aku yo njujuk prasmanan sik. Lah pripun? Ya ndelok lawuhe. Senengane kok ndelok lawuh. Aku sangone 150 kon nyumbang 150. Lah nek ngoseng-ngoseng kulit mlinjo kok 150. Lah tak longi 100 tak lebokke 50. Oh iya. Senengane kaya ngono kuwi. Ora kena. Setuk do ngono kuwi nek anu jago. Aja do gelem. Wah, sesuk nek jenengan ewo aku tetep ngono kuwi kok. Ora aku sesuk medhar tak tukoke sego padang kon aku. Oh iya. Ya, monggo. Lagune napa? Malih. Sego padang iki mah ming 15.000 sak. Lah mulane kuwi. Sego padang iki ra nggo lawuh lho. Lah apa? Nah, segane kak padang to. Iya lucu. Ya, kiwane Mbak Niken Rajek Wesi. Kok rajek wesi pripun ta, Nak? Engko kon guyu aku wis ora. Ya. Iki mau sing pamundutan renguk. Rengu. Mbak Niken kuwi bintang iklan Sensoden, Mbak. Oh. Ya, Mbak. Ngaten to, Mbak. Sapa te apa, Mak? Angliak numpak prau layar. Iki no minggu ke pariwisata. Sekali lagi. Pisan meneh. Hop.
Iya, Kok Mbak Bluk. ki asli daleme Magelang cah iki. Cah iki entuk Nggih, bojo ngoten niku. Magelang. Lah kuwi lho mirip ra. Nggih. Oh, ra padha. Mirip wajahe ning ukurane beda. Ukuran apa? Ukuran apa? Ukuran Ukuran badan. gelungane ya to, Nduk. Oh iya, iki cilik ukuran gelungane. Nek kira tok mlotrok. Ora do kuwi sing Rodok dirembuk melorot. sing dirembuk iki jane ora kuwi. Ning aku ya wis meneng wae. Apa to Mbak jenengane lho? Arep ngerti iki ya ora tak duduh-duduh. Ya, lagune minangkane pamundutan war piye? Rengu. Pamundutanipun saking Pak sinten? Pak Suratno adine Pak Pardi. Ya. Nggih. Adiknya Pak Rayine Pak Pardi. Nah, Rayi. wonten Jakarta nggih. Nggih, Bekasi. Makasih. Rayine Pak Pardi ora Raine, Rayi. Rayinipun adike ngoten to? Adiknya Pak Pardi ngono wae. Berarti mboten rupanya Pak Pardi ngoten lho. Oh, diurak tak? Diurak. Oh. Anggepe karo wong tuwa kok kaya ngono ora. Nggih. Lagi mboten napa-napa. Rupanya, warnanya, rupane, warnane meh padha to. Jawa iki beda Oh, gitu? artine. Karena Indonesia ya ora rupanya ora apa-apa lah nek Jawa ya. Lah ngene iki nggih kula Indonesia Oh ya wis Lah, Indonesia. nggih. Tak kira nek ngrupamu ngono mau ya. ora apa-apa. Rupa-rupa warnanya. Nah, Ngono ku iya. ora sarun lek. Ora. Nek Jawa ki ujut-ujut. Oh nggih, niki kula ugi ngaturaken matur suwun. Kagem sinten? Kagem Pak Joko Santoso menika tebih-tebih saking Kebumen, Pak Dalang. Mirsani bot-bote mirsani Mas Yusuf. Lah lenggah pundi? Ugi menika pun ngirim kagem rencang-rencang sinden. Napa niku, Mbak? Makanan dong. Makanan? Iya dong. Yo, Pak, kok dadak dikirim nganti kaya ora tau mangan. Ya kuwi Makanan khas. saking tondo tresnane Oh, kanggo nggih. kanca-kanca Nggih. Ansor Laras. Tegese Pak Joko ki peduli, sindan-sindanan Ansor Laras ki duk seneng poso. Kita kekane panganan mah. Ngono kuwi. Jane ora poso. Ketoke ora ngono kuwi, cocoke iki ora ngono kuwi. Ning laire ngono kuwi. Enggak yo. Dibawani, Mbak. Heeh. Memanise merak ati Mbak jajal sesuk sindan-sindani pisan-pisan ora nganggo bros kaya Desuhin kae kepiye? lah iki Nyon ngapunten sanipun kula menika sampun dipun tumbasaken kalian semah kula. Joko Sembung iki. Nggih, Heeh. ning ngangger dipasang Nggih. niku kok nggonjit. Lah dudukane iki ora pas. nek gonjet iku berarti kurang tengah. Lah iya anggere tirenek iki sing ngene bete ya, Lek. Heeh. Yo, ora piye. Kok iya ki lho. Aku ngundang aku lek, aku yo ngundang kowe yo ngono. Wong bojo kok senengane cok Nah, ngedoh ini kan kula pas lho. Pas nek kayak plek, Coba kae tilik ana. plek nek kayak wis Pas, ora Mbak. buncit malah kowe malah wah jan pas. Kok iso bentuk ngono ya? Apane? Brose to? Sekarang bros larang kok ya. Iso semeleh. Iso bergetar lho Mbah iki. Heeh kuwi lho. Lah boro-boro kok kula niku ajeng ditumbaske larang to, Dik. Lah, Lah wong mari mati blonjo sedina 10.000. Arak blonjo aku nu kok ke beres. Kuwi klambi ki minta kok ke kilon kok kuwi. Iki sekilo 35. bral Lampi kae. napa kok kilon iki? Lho, kaine iki kilon. Ya kuwi jare iki ming rombengan kuwi apik kuwi malah batik tulis lho kuwi. Sing nulis wis suwe banget. Ya. Monggo. Pacaane terpresa kandas luas wirat Rina wengi. Masa Rina wengi? Apa udu? Ora apa-apa nek selo kuwi. Rina wengi mung
montang ya. Piye? Montang manting. Montang manting. Tan cemek. Nak. Iki sok pikiran iki sok anu membahayakan tenan Iki ketiga. Nah, ngono slametno. Nanti malah lo ya, Bu. Wah, Pak Pardile guyu marem tenan cah. Seneng banget iki Seneng Pak banget Pardi. Nek mbakne kan sing maju kok lo yang guyu nganti. Engko anggere delewer ngono ta. Iya. Tak goceki sikile. Ketoke ana tendensi. Hati-hati lho ning HP-ne nyimpen fotomu lho, Mbak. Dek. Nanti nggih napa? Nggih napa, Pak? Tinggal gugah nek esuk. Oh, nek esuk tangine dadak nganggo foto. Nah iya. Nggo wallpaper. Kayak mesti terus niken. Oh, niken. Kayak HP-ne diwalik. Apa to bojoku nek ngono iki? Mbok cange. Pripun? Apa to bojoku? Lho iki aku ki ra yo membelani wiyaga iki to sing nyimpen fotone niken iki to. Oh iki juara Dek. Alah padune sampean iki yo nutup-nutupi keadaanmu dhewe. Lah piye? Wong tulisane Kamijo kok sing suarane wong wedok. Lah bojone Kamijo yae santai ae tak belani. Bojone Kamijo yae yo Mbah yo bojone Kamijo ngono. Ora ding yo wong wedok tenan. Jadi kan kita Dibelani kok malah lho. Ora, aku blok suto wae wong wedok. Lah wong ora kae ora sapa-sapa. Ora sapa-sapa piye? Nek ora sapa-sapa ki nek telepon ki nang ngarepku, ora kok nang kamar mandi. Kowe krungu to yo nan? Ah gene krungu. Adono kok dadak kok nyedak. Lah nek kok sampean dadak mlayu. Delik. Ya ora ndelik nang kamar mandi kok. Omah-omah nek umur semene iki lucu-lucune nggih. Ya ampun. Lha kayak anggapmu ki umur piro? Karo sing umur semene iki Pak Pardi kae siap kae. Oh, wis siap dimaru. Tenan nyimpen fotomu kae. Di dakek nggon folder khusus kok. Pose bagus ngono. Jan. Waduh, lho kok malah karo gogroke barang-barang. Nano. Oh, sing mau ki jenang ngono Mau mau ramunine ora jenak mau. Nano. Kang masih rada wong Bambung. Padha kok ki pulu sukune Gus karo Mbung ki padha. Lah iya. Toyokan bener aku. Oh, Mbak Via pengen maju ya ben ngancane. Heeh. Yo berdua. Pengen kok Dek. Monggo Mbak Via. Ayo. Muni aku ngono kuwi kok ayo maju Mas Mbak. ya wel aku kok ora dikon maju to. Kok ora dikon apa dalange sengetro aku ngono. Maju ora ming back wae. Heeh. Bek napa to, Mbak? Mbak. Oh, back. Ora back ning plek, Mbah. Yo. Oh. Ayo, Mbak. Yo. Nano. Mbak Via napa kula? Kok ya ben digongke si Nah. anu kuwi. Sik aja medhun men digoke sik. Ora, Oh, iya. maksud iki dhek sing ngegongke ngono. Oh, iya. Dong gendeng ora to, Mbah? Iya. Untuk Aja nosok. medhun sik, aja medhun. Udah. Ya wis pas suarane ngono kuwi nek dhek. Sian. Teladan iki. Ayo Mbak Via. Gampang teman ambe beda Yo. ngopo-ngopo ngono ki lho. Kowe ra ndek lara napas to. Aku ki ngewangi ben le ambekan ki lancar. Nek ngerti aku ora rasa. Yo. Sajake. Ya. Kula napa niki? Ben jenengan riyen. Kok ndak kaya wong telepon nek dhek. Lah ngopo?
Ayo Mbak. Ayo. Sajake katandrenmu wonten nepeniku dene sampun dangu dikakak ngaten sakniki jabenten napa pancen sampun dosen Ya Mbah Walo ya. Apa? Jenengan wis dipenging ngudut karo Pak Dokter. Ya ngeyel ae lho. Aku udut ya ora tak entekke kok. Lah iya apa kon kobong dalane tempe lho ora. Mulane kuwi. Lah ngopo nek udut? Lah iya kesehatan ki dijaga jenengan ki. Oh, sok tahu. Weh. usia lho Mbak. Usia lho dipedulikan wong akeh kok. Biyen dek bayi ya ora ngerokok. Nah ya dek bayi. Ayo. Wis men dotokno wae. Lah ngopo? Nek wong tuane nyeyel dasare. Nggih to. Nggih. Mun diomongi marai watuk, Lah marai. nggih. Alah, sing ngomong sapa nek ngerokok marai watuk. Gene bayi tangku 3 sasi ora ngerokok watuke kegel. Nek wong ngeyel yo kok Ngeyel tenan kok. engko tak rut no. Mbuh kae. Solke mawon nek ngengkel ngoten. Wis dijolke malah balekke neh aku. Aku wis tau Oke dijual. cacatane ana kuwi. Okeh lecet-lecet. Upamane arep dienggo korban kena yo gedhe sisih. Sikile Napa nggih Bu? Apa? Kok gede sisih lho? Sik, tak urus kuwi, Dik. Lha niku malah seni lho gede sisih. niku rak le mlaku pincang to. Dadi sikile niku gedhe cilik ngoten. Karepmu Lho kuwi. karepmu dukuwi aku ngerti bae. Ning ora sah dilairke ning ngarepe piyayi Lah oke. kok ngerti. Ngerti nek gedhe cilik. Lho kowe kuwi sing ngerti. Malah sampean ki le mlaku rada dheok. Kabeh iki do ora ngerti malah tok umumke iki lho. Lah aku sing duwe kaya lek. Lha mulane kuwi oh ya Ya. dienggo rahasia wong loro bae. Duk, jenengan ki do joget to, Mbah? Karo Lah wis ana ginjak-ginjek ngono kok. Weh, neng cerake Mbak Niken karo Mbak Via ngono. Gak ndak keslenget jejak-jejak. Oh, rumangsane Ora rokok. nyelenget ya. Oh iya, ayo. Ya. Tlatah Pasundan
wonten antri. Nah, ki penonton ning YouTube di siapa Mbak? Jumlahe 1,9 ribu, meh 2.000. Alhamdulillah. Ya ora pati akeh ning iki penonton asli dudu penonton tukon. Heeh. Alhamdulillah. Selamat malam. Ingkang selamat. mirsani Pak wonten YouTube. Pak Basuki mirsani. Apa ya? Heeh. Basuki. Udu bapakmu lho. Pak Basuki mirsani, Pak Oke, Pak Pak. Hendro, Pak Indra, nggih. Pak- Semoga sehat selalu. Pak Yatno Pak mirsani. Yatno. Tenan ora kowe? Ya mbokmu yo nyerempet mesti ya nek sing jenenge kuwi. Sapa wae Mbak Waluya sing nonton sampean. Teman-teman saudara-saudara, adik Mbak Yu, yang Jakarta, Semarang, Surabaya, Salatiga, Solo, dan Surabaya malih. Mas Heru, Mas Pri, Mas Agus, Mas Yanto, Mas Dedi, Mas Pri, dan Mas Nana. Gak aku. Loh, Gak aku no. urung rampung iki. Oh iya. Wah, Oh kan banget sih. mentu kan kamu. Lah kur tak awur mbak menawane sing nyenggon. Iku padha karo aku mah. Nggih mirsani wonten dalem menika Bapak Pendeta Dwi Wahyu ngaturaken Nggih. dalu. Oh Pak Pendeta Wahyu to. Nggih. Ugi Bapak Nggih. Bapak Pucung. Bapak Gono ingkang wonten Semarang. Terus Pak Heru ingkang wonten Semanugi. Nggih. Sugeng mresani sedaya. Karo Pak Yatman sing mapane ning Siulaulo. Siolaulo mana itu? Mesti rak ya nek sing jenenge Pak Yatman. YouTube itu ada Mas Army XL, ada Mbak Ira, ada Mas Anggit, Makti. Makti, Mas Eko. Bu Sri Wonosobo, nggih. Maria Mercedes yang ada di Spanyol ya monggo. Spanyol. Spanyol ki ngendi? Bu Sri Temanggung, Bu Sri Temanggung. Luar negeri, Mbah. Uduh. Lah, separuh le nyolong. Dumeh wingi Spanyol menange kok terus ngono lho tenan. Wah aku iki tenan kok. Bal-balan iki kenapa kok si Messi ki pinter bal-balan iki. Lah ngapa? Ya saking juara no biyen dari kecil itu terlatih. Iso Pengalaman. Soalnya ngaku katok. Lah kok Ora katokan kok ya iso bal-balan paling gumun terus. Aku ora teliti. Mergo le pinter ki mergo nang kolore. lah kok iso? Lah nek upamane nggo kathok ora ning kolore, Oh. ora iso ngegolke no Lek. Oh iya. Bojoku ki Malah gampang arek ngegolke iki nek. Apa ya? aku tak takon aku. Apa bedane manten anyar karo pemain sepak bola? Apa aku? Nek manten anyar ki sing kok resep-sekke mau. Uduh. Nek pemain sepak bola ya dadi Piala Dunia wingi. Ora. Lah ngopo? Nek pemain sepak bola nglebokke jual akhir rangkul-rangkulan. Selebrasi. Manten anyar. Manten anyar, Nek pemain sepak bola iki rungokno to. Iya. pemain Pemain sepak bola, yang nglebokke bola. gol. Akhir rangkulan. Selebrasi. Lah iya. Manten anyar, Manten anyar. Lah ini tak ijabke malu sing resepsi. Lah iya nek bar ngegol. Nek manten anyar iki Ngegolke apa ora? Ngegolke apa ora? Wah lah karepe. Aku ki kur ngomong ngono kok. Heeh. Yo. Ya, di dangdutke. Ya. matur suwun Bu. Matur suwun. Nggih. Matur nuwun. Heeh. Ki, kae Mbak Yoga kon maju kek padakno karo iki ora padha nyonyok. Aneh-aneh wae. Ya. Ayo Mbak, Mbak. ngadeka Mbak. Iya. Monggo monggo Mbak Yoga. Majeng ngembang Mbak Yoga ngembang maju sibluk Ayo beda to. jejerno jejerno padha kok saka lambe-lambene Beda ya Bu. Ukurane beda. Kok ukuran? Adep ora ana ga? Lho dhuwur iki. ya bener kok Sing Niku diukur lak meng rada mumbul. sing diukur iki udu kuwine Dantine. ora sah di.
Wajah iki mirip Pak iki. Ngono Wis, wayang kok padake Oh. ngono iki wayang iki lambang kerukunan, Lah iya. lambang kesopanan, lambang Contone pundi? ketertiban. Contone apa? Lho, limbuk Ngapa? karo Janaka ki turu sak kotak pirang-pirang bengi ora masalah. Oh. Apa iya? Heeh ta. Dursasana turu karo Sembadra ning kotak pirang-pirang bengi ora masalah. Mergane ngopo kok ora masalah iki? Kan ditumpuk miring. Nek orang ini terus piye? Lah nek ngadeg kan coklek. Arep ora ngono kuwi. Ora wae aku ngerti karepmu. Syukur, monggo. Enggak, Dik Yoga. Tembange kesayangan, Mbak. Awan sih. Karyane Pak Bagong Bagong, Darmono. Cik. Heeh. Kowe sinden ora akeh omong ki ya iki. Ora akeh omong Tak wis eman-eman. dibayar. Kaya mula Eman-eman. Wah. Oh, kowe Malah curhat lho. Lah sami kalih kesaksian. Bojo kula Kesaksian. niku ya arang-arang ngomong nek anggere sekaline ngomong clekit. Semut apa piye? Wah enggak cekit. Iya. Monggo. Heeh, ya. Kalau sekablasan etes cendol dawet Kang Mas kesayangan kaya ngene rasane ati iki yo yo suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani DDM dhewe aku rambalesi oh oh apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi kalau sekablasan etes cendol dawet aku ra ngemis ngemis sering rasane apa wis ono kepini kamangkaku isa sayang tresnaku ora bakal ilang Mas jagaran tresnaku kaya ngene tak mesrake neng pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan hey hey ha ha Mas so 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 enggak kaya ngene rasane ati iki ho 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 suwe ra krungu pawartamu bingung bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani DDM dhewe aku rambalesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi bahwa sekablasan etes cendol dawet aduh sang aku ra ngemis ning atiku miris sering rasane apa wis ono kepene kamangka aku isih sayang
nek aku kang jaga tresnamu apes rake sing pengiran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan sampun nggih Sampun. Mbak Bluk Heeh, lah yo bluk kowe kuwi kok matur nuwun Mbak Bluk. Cek kembaranku. Heeh, wis padha. Jan semeleh kepada aku. Nggih. Nek bluk iki klambine ireng. Nek kae nganggo kulit. Kaya betah adem. Ki ora kelamben iki. Ki ora kelamben. Mbok sesuk jajal ngene iki, Mbak. Sinden-sinden iki, sinden-sinden iki jajal ngene iki ngono lho, Mas. Kayak kuwi diklambeni genti ngono. Heeh, cara-cara mbiyen. Terus do bongkol. Nggih, bagaipun Nggih. sampun pun sendikani sedaya pamundutan. Matur nuwun, Mbah. Sedaya iki lakone kudu kecandak. Nggih. Wis jam 1, monggo kene engko bubare meh padang. Oh ngaten. Nggih. Mula yahene penonton rong pati akeh sing akeh ku nek wis bar subuhan kae, Mbak. Oh, nggih mangke kula tak wangsul mriki. Nggih. Namun derek dedonga Mbak Cange. Matur nuwun, Mbak. Mugi-mugi warga ing Rangen tansah pinaringan guyub rukun, Amin. bagas waras, kalis ing sambikala kebak nugroho. Allahumma. Matur nuwun. Amin. Numpak pesawat medune Banten menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Semantun ugi kula badhe nyekar macapat dandang gula menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Sami-sami. Aku arep ngono ndak bola-bali. Nggih, monggo. Matur nuwun. Ya, Mak. Ayo. Ki sebo sithik, Nduk. Ya. Entuk WA nyuwun lagune ngayang-ngayang. Wis suwe ra metu ngket. Oh ya engko nek gara-gara. Ya, Mak. Diaturke. Sapa kuwi sing WA? Garwane Pak Parjo titipan saka sing nduk nobar nang omah. Oh ya. Ya yo tak dherekake. Kirim pati kasih jangan lupa. Oh ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pepundhen dalang saknuswantor Al-Fatihah. Amin. Pani palwaka sikeng geni guna dahana lena Trining rana kaya lena jatha wedo nala agni utawaka oye kalatu uninga oye kalatu uninga oh ayo lon-lonan derekno mamakmu iki nduk ayo mak